Oh, musalahnya kotor ya. Tak payah Mas Hadi lah. Nah, aku wis WA Mas Hadi. Bu, aku tak pamit nang masjid ya. Iya, Pak, nyapa ya main masjid. Iya, Bu, iki mau bar dhewe Pak Ustaz iki mau kon nang masjid ora selesai. Lah, arep numpak montor apa mlaku, Pak? Alah, mlaku lah, Bu, wong gomek cedhek kok. Dalan lurus wis teko lho masjide. Oh iya, Pak. Arab Dewa ngeralik Jan. Wah, kebetulan ini Mas Adi arep masang banner wihara wangi lho Dewian Kaiso. Ya wis di beneran awakmu nek ora ngrepotne awakmu arep neng ndi? Ora lek Jan, iki mau aku sang lewat arep nang masjid. Yo terus Mas Adi tarik. Yo Pak Jan, kita tarik. Tak udah sih ke, kabar, tahan. Api lek bener e, emang Arab gua mau bener lek. Iki lo waktu kayak perayaan Waisak sesok. Walah, yo, Lek. Yo wis nakno, Lek, tak pamit nang masjid neh ya aku. Yo, matur nuwun di alas bantuamu. Yo, Lek, padha-padha. Bu, aku harus pertemuan nang gereja ya. Oh iya, apa? Hati-hati ya. Iya, Bu. Aduh, antarku mogok anak aja.
Montore ngopo, Pak? Kok mati? Oh, Mas Adi. Oh, iki motore mogok paling njaluk didorong ya, Mas. Walah, iya, Pak. Tak ewangane ngene. Walah. Ora penak iki yang repote Mas Adi. Walah, ya ora to, Pak. Pak. Kira tak ewangane, yuk. Yuk, kendaraanku pedot menagihan. Ngopo Mas Adi? Sendale pedot apa piye? Kene Mas jajal tak benaknya tak bakare mbokan keneng Mas Rene Mas golek nggon sing iya Mas. Oh iya, Mbak. Coba dibakar nggo api ya, Mas. Biasanya keneng kok ya. Iya, Mbak, jajal iki. Dibakar, Mbak, sapa kok dikenek. Piye, Mas? Kenek ta sendale? Iya, Mbak, alhamdulillah kena ya, Mbak, ya. Ya wis puji Tuhan, Mas, lek kena wis gak ndang dinggo meneh. Mbak. Ya wis, Mbak, nono. Makasih ya, Mbak, ya. Tak lanjut nang masjid nang ono. Ya wis Mas, heeh, padha-padha, ya sing ati-ati ya. Oh iya, Mbak. Oh, lah saklare iki urung keganti iki. Oh, ya wis tak golek ning toko sithik lah iki. Urung kok mujud tadi? Urung lek. Yo wis bareng aku sekalian aku arep golek saklar ning toko iki. Walah, yo lek, matur suwun. Matur suwun lek, nang ngono. Yo wis, do podo. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam Mas Adi. Pak Ustad, iki mau telat mergo ngewangi lek jang kambek lek bowo. Ya wis rapopo Mas Adi, kene ngewangi jero kono kerja resik.